kuwasa. Wong lanang ki arep elek kaya ngapa ke kuwasa. Kuwasa apa? Ora mesti sing dina rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Kok sampean ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono aja rene. Kedalaman wis kok sak paket to darah pisah piye? Tundung-tundungan yo ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancae ya gurga lolok terus ya men mancae karang duwe pikiran kabeh kok. Nah sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki iki hari ibu. Ku yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi wah sampeyan yo aneh. Maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Kedudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lah kene tak duduki apa piye? Ikatane iki lho. Ah piye kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ah loro no. Lho, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah padake pitik betrati. Ayo ke nembe. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Sembah nuwun. Yo Elisa, yo Sa. Mbak Elisa. Yo Mbak Elisa. Nek pepeling niku loro to napa siji? Hah? Loro napa siji? Bepeling siji. Oh siji. Nggih. Kok loro-loro? Mboten nek kurene ora loro. Suarane ning kula siji, suara loro kek peke bojo kula suara demit. Wajane dia nek kedemet. Mesaka. Ora apa-apa cantik lho. Wong demit ki iso anak-anak kok. Ana apa nggih? Nah iya iki demit wedok. Nek kudune arep jangkep ki ana demite lanang. Oh berarti niki garwane. Garwane nggih demit. Nah persis to kuwi. Iki kok ditangkap rambutnya abang. Ya ayo kayak demit-demitan. Demit-demitan. Ya nduk bisa. Rukun Islam kang lima puniki. Lho suara iki ngene rasa digawe-gawe saanane los malah apik. Lah nek swara ki ya ora apik no. Bawa Sri Uning dadak lambene diinjak-enjek. Lah pokon mingkem terus. Coba nek pamane Sri Uning ngono iku piye kudune lambene? Sri Uning. Ya. Kira ya mecucu. Ya. Warah ana mecucu. Ngrasah. Rumah saku kok bengi kok kaya ora cocok banget. Kembo dasare niku kok. Men. Ayo nduk. Nek ora cocok ki mau ya bojone rasa dijak. Rasa dijak. Golek pasangan liyane. Nggih. Ono. Wis tau. Antekno kok jare setia. Setia kok lunga terus aku ora dijak. Ngene wong boncengan karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku ning dini trimo boncengan wong liya to timbangane kowe tiba lara.
Lho nek ngoten niku coba. Disayang ora dong. Berarti nek boncengke bojone semenang nek tiba. Ya lara. Lara. Aku trimo ngajak wong liya to. Men bojoku ora tiba. Ah iya, oh bener niki. Bener pripun? Berarti dia eman-eman niku. Eman-eman kok angger lunga karo wong liya. Lah iya. Sak suwene wong wedok ki tau kecelakaan urung. Delalah ora ya bejam. Ayo nonton kowe iki mblenger ya iki to nggo tonton-tontonan. Nggo nganyarke kahanan iki. Kok nganyarke. Ana kok ngono terus ki ya. Teknik ya tenan ya, Mbah ya. Oh, jangan bening terus ya. Oh, jangan bening terus ya HO suwe-suwe ya. HO ki apa? HO ki abu, beri-beri. Gila-gila ki cel. Oseng-oseng ya oseng-oseng terus ya. Oseng-oseng terus ya mules. Lah iya. Kok bae guru senengane jangan bening. Lah ya tenan. Lah jare senengane sampean ki jangan bening. Apa muni jangan bening seneng ya aja glenteng mongko 2 tahun kok jangan bening terus. Mongko terong wutuh sing di jangan bening. Orang. Terong siji ku cengkurke di jangan bening angger tak juduki ku mlayu. Wong angger ditas kok kewer-kewer. Kok nggih ngaten to, Bu? Ora ngapusi Pak Demo ki ora wutuh genah ya tak belah ngono kok. Nglengket ngono kok. Ngekek. Wong kok senengane karo terong ora elok-elok. Sing seneng ki sampean Pak aku. Nyambil ya terong, jangan bening terong. Wis apa-apa terong, liyane terong ora ana aku. Kuwi rek ya. Blenger. Lah nang ya kur kuwi kon golek apa? Ayo Nduk, mundhak aku malah karo mbokmu gedhe dadi tenan lipat iki kuwi. Ampun padu to. Mboten sae dadosanipun. Nek sae ndak kaya oli. Kok kaya oli. Sae 40. Rukun limapu niku Neno sahadate Kang Angka angka siji Kira-kira apik tenan nek sing tenan. Aman ngene aku kumen jawab apa Ora, piye? aku ora getak sampean. coba to Mbak Cangik. Sinten sing wonge nggih mboten muring. Pripun? Oh jenenge nyawang penyanyi kok wiwit dhuwur nganti tekan ngisor niku lho. Mumpung cedhak Aku ki kurangane apa nyoto deloken nganti kabeh wetu. blenger. Bendina aku diomongi nek jangan bening terus ki kembung kok ngayal. Ayo kene. Klaru, kene. salah. Swara kurang permon. Iki piye, Pak? Kok malah dadi podang kuning. Kok dadi sesi daman. Ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga pepeling yuk.
Nggih. Iki kalih nganu napa ngaturi sugeng rawuh wonten Gusti Benawa. Gusti Benawa. Nggih, wau nyuwun kuaci. Delik. Oh, matur sembah nuwun. Ya. Terus sembah nuwun nggih Mbah Waluya budhe suki. Sami-sami. Atas-atas. Sikile sik nok, sikile sik. Lah iya apa ndase sik kaya ula. Ora lagi mau kewan arep niba. Ora, ya wis ben to. Mbok ora tok pancai omongane bojomu ki, Mbah. Lah ngrungokke iki gatel lho wis Gatel ya dikukur. nek jero ruwane. Lah kuwi dasare nang kewane kok. Nggih, niki apa pepeling katur. Kepeling wis dikaturake. Nggih, sampun. Nggih. Sugeng rawuh Gusti Benawa. Nggih. Saka Surakarta. Matur sembah nuwun kemarang rawuh. Paring donga pamuji. Nggih. Monggo. Ayo gentenan anting-anting. Ayo, Nduk, anting, Nduk. Anting. Anting-antinge semono kupinge sepiro. Tulungi Pak Ne. Mbah, Ya apa Nduk sayu kene. Waduh. lah kok muni? Mbuh. Sugeng dalu Pakde. Ya, sugeng dalu. Sugeng anu uluk salam karo Mbah Waluya. Sugeng dalu Mbah Melayu. Oh iya apa? Waluya nah. Waluya kok mlayu wae. Wah, marapane Rudi. Awake kuru sirahe gedhi. Iya. Sauni-unine wong ora seneng ya. Kene Cahayu wis suwe ra kepethuk ra ya isih dolem. Isih dolem isih do apik to Nduk Cahayu. Alhamdulillah sae Mbah Melayu. Ora usah karo nyongkrok-nyongkrok ndak aneng sing awet. Iki pernahke kok ya. Oh iya. Bayake iki pernahke rada kurang sak ngisore Pak. Kurang sangisan Nduk, bayake sing mburi. Heeh. Nek sing arep wis pas monggo. Napa nek Sing arep kok ora tok benake. Wis pas kok. Oh. pase kaya piye Mbah? Ya pas tegese iki ora kemunggahan ngono lho. Aku ki wong tuwa, putuku, biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethrik-klethrik. Oh, padake panganan. Wis kena Lah napa kula dicokoti arepe? Oh ya ora ngono gedhe ora sok senang-senang. Ora lha nek pamane aku ora ono apa arep kocokot. Wah, lah iya. Ya ora kok lemu anak. Senengane ra. Ya, matur suwun Mbak Anting. Nembang apa Mbak Anting? Napa Pakde? Manut kowe. Banyuwangen ya kena. Nyuwangen. Ya. Napa Pakde? Ya, lho takon meneh. Takono Pak De Waluya. Ngersake lagu napa Mbah Waluya? Si Mbah Waluya. Ya nek sing Banyuwangi ya bangsa Lesung Jumenglung apa. Lesung Jumenglung iki kene kok. Oh ya. Lah nek gawane Banyuwangi ya iso wae. Lesunge diusung. Nggih. Nanu mawon. Napa? Lah mbuh. Napa gerajakan napa gelang alit Pakde? Gerajakan ya apik. Apa gerajakan campur gelang alit ora apa-apa nek iso. Lah nek dicampur ki ora cocok kok. Iya. Ya. Bawane napa? Dibawani sing kira-kira kae sing biasane meni. Apa kae? Ngono kae piye? Sing anu to, cendhek to Pakde. Ah sing cendhek kok. Oh, cendak wae ndak nyocoki. Ayo tak rungokke kene Nduk Ya, Cahayu. monggo. Sing Suaramu suke ambil. Yo, ngono. Ah. dhehemane kaya apa ngono. Wa pawira. Omonge Lagune Banyuwangi lele nyekel mic kaya penyanyi rock. Oh malah arep ngampleng bareng. Oh pancen gayane kudu seniningan lho. Lah upamane aku sing gaya kok ngono kuwi apa ora kok? Oh semplang. Iya. Ya ben ciri khase dhek ngono kuwi. Ah nggih. Ya. Wah. Ono Atas kulon praga. Nggih. Tirana sing kaya kaset. Ndet. urip yarang mati
Kowe kok melu sepaneng ki ngapa e? Ayo bawa karo walang ngeruk nyelendhek. Lah iya, Bu. Ekspresi lho Pak Di. Simbahe lho. Iso malah aku keserendum. Setrum. Semayane. Tangane wis nyeketem kowe. Iki nek meres kabeh. Jane iki gregeten nyawang Mbah Walu ya kowe ra di. Sopo sing? Ana. Gemes kula. Mes kaya arep membunuh. Kesusu. Omongane karyo Sentono. Tak ajar lho. Oh, iki Karya Sentono iki mbahku lho. Ora ngerti kok. Mbahku barang kok. Ya. maning Karya Sentono mangan marning. Katene potol. Kok jenenge wis Karya Sentono kok mangan marning reh ambyar untune. Marning tikum. ure areng mati ya Urip bareng mati bareng brus. Ora maju-maju. Kok ora tok maju ndek ngopo? Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Iya. Suarane apik nanti. Iya, bojo kula mbiyen suarane ya apik, dek anyarane saya suwe gak saya ora apik. Biyen dek enom ya ngoten iki. Apik suarane ning. Amarga lemangan sembrono, jare apa-apa entuk dimplok gene sampean iki kok entek-entekane suaraku dadi rusak. Dasare. Dek enom yen suarane apik, saiki tuwa suarane ora pati apik. Suarane dadi piye? Aduh, suarane dirungokke. Blok. Ono bawa kok otok-otok. Ora pati cethok ilate. Koplok-koplok. Ya, mangga.
apik. Wah, bocah iki kalung usus kok padha karo sampean. Sampean kalung usus. Tin. Wis ditege-tege. Tege-tege iki apa? Ditunggu-tunggu. Oh. Ya, Mbak Tati. Ditulungi ora, Nduk? Iya no. Oh iya, aku ki. Masa liyane tulungi aku ora. Oh, ndak darani pilih soh. Aku pilih gendong ngarep. Modal ora. Semono, Cuk. Gendong. Ora. Kek digendong. Rasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Pletronge lho. Iya. Kena istilah, aku ndek istilah nek esuk tak nggo paduro bojoku. Aku tulungi ra sida digendong wis engko tak Engko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah ngurep sentere. Kuwi itu senter kuwi Oh, plentrong. plentrong. Kene lho Cahayu, Nggih. Tatin. Mriki ta Budhe mboten sanesu-nesu wae. Aku kok ndek digalaki Pak Demu iki. Ora, kowe anggo nesu mencereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu beteke iki dereng dinehi to. Jenengan. Aku ora duwe. Lah ono sing apik. Oh, Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Ora mbok wis Bu, nek aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke sen kaya ora kajen. Lah ya Maksudnya? mbok Kaya wong lanang ki ming waluya tok. Lah apa nggih ngoten nggih saene Mbak Canggi. Angge lah napa wong wedok kok pas rapat dunekke kaya cempe ndelik. Iki tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Lah jenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojo kaya ngene kok ya Aku ki gelem. anggere amor karo bojoku tak krukup kok ora iku. Lah iya wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki anggere tak kudang weruh aku ki domet cicil kok kuwi. Lah yang lane kok Budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ramet cicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mencicil. Oh kuwi aneh-aneh senengane kok cok. Ngapa kok mengkal barang kaya. Jaran ngono, Pak? Kuwi sing jenenge bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Heeh. Ya men. Wis. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah ndi. Nah aku dunake mripate kok senter. Niki kula niku nggih runtik. Ya mulya nek mengarep mulih kowe. Malah entren karo aku. Tenan. Ora ngriwek yo. Tenan. Marai kerinan. Kok marahi krinan piye? Bojo kok marahi kerinan ki maksudnya piye? Lah nek ben bengi mung masuk angin. Terus padahal wong lanang ki awan nyambut gawe apa piye? Ben bengi Kok marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? masuk angin kok ono sak jam masuk angin kok anggur turu lir. Masuk angin lho kene sing ngeroki lho musake mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor rak ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Kah masa ya dipecak ngono ya. Darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ngono. Lah wong kuwi iki yen sen omongane kok ngono kuwi kok nek ngomongke guluku lara. Lek semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon napa, saiki katon napa ngono. Yo sampean iki jane sing tok gondani napane to Mbak Walujane. Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon ngono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke ngono ku lara-lara. Ayo rasa ngrasake nek ngono kok wis ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Kowe iki ora srikutan tegese belani aku. Ayo kowe iki Nek wong wedok diunekke ngono kuwi intern rumah tangga. nang bendina sampean ki ya muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong-omong rasa gomek aku krungu. Ya sampean ora usah ngrungokke kok kene iki jejeli kapuk apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke. Ayo nembang apa anu? Apa aku barang tok seneni? Jenenge ikut serta. Kok ya. Ayo Nduk Cahayu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah kuwi malah disenani wong loro aku malah. Ora. Wong lanang Aku kok. jajal wani nyeneni Tatin kok abruk tenan kowe. Oh lah ngerti. Untung bojomu ki tak unekke apa-apa ming meneng. Coba entuk wong wedok sing Lah nek aku ngono wis takon ngilo ket wingi, mbok ngilo rupane kaya Nggon ngono. aku ora nang kiloan, nggon aku berukan kok. Ngaco maksudnya lho. ngaca iki lho kiloan. Oh, lah omahku ora nang kaca. Lah apa? Wong nang kaca wae tak pecah kok. Amargane Goroh. kok goro. Aku lewat lho iki jemet ngendi yo. Wah, kacane Lah rusak. kene ya rumangsa. Kaca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora nang sing wah kaca ki do goroh. Wong bagus kok ngono kaca elek. Aku nek Kok nek ora ngakoni ya ngono kuwi. Oh. ayo kek nembang. Ya ben, nembang apa, Tin? Nggih.
Nembang nggih kepiye to? Mbok sithik lho, ngapa? Ya iya men awet mbok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karang apa-apa iso sing angel ki gur nyarutang. Kae kalau nganti mesake bakso Indra wani nyedak kae dunek-unek. Oh ya Lah wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ra tatin ngono. Ha iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra ya wis. Ora jenengan kok omong lho belani ora ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trimo. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune ya kaya ora sah wong lanang ya arep elek kaya ngopo ke kuwasa. Kuwasa apa? Ora mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Kok sampean ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono aja rene. dalan wis sak paket to darah pisah piye? Tundrung-tundrungan yo ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancai ya gur lolok terus ya men mancai karang duwe pikiran kabeh kok. Nah sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki ki hari ibu. Ku yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi wah sampeyan yo aneh. Maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Kedudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lah kene tak duduki Ikatane iki lho. Ah piye kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ah loro no. Lho, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah padake pitik betrati. Ayo gek nembing. Nembing. Nembang kok nembing. Ayo. Nang ibu, Pak. Heeh. Ha iya kok arep menbang dadak benake wuwung. Wih. Apa lho? Aku tuh bojomu lho ora mbok ring-ring kok. Kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok kanca temak-temak. Walau gur kene yo nganti kaya kene aneh. Ora apa-apa kok ndemok. Lah itu kok nendang ya mureng-mureng. Aku iso mbo sindenku sapa-sapa didemok aku mongko urung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya ki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagel nang penrungi bojone ngene iki sampean kok aneh. Heeh, Ndek ya. Lho. Kok ndemok terus? Walah ya gemdemok ya ndemok nek ora trimo kowe iki. Aja gelem no. Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo Nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedhekke senter. Tawani nek ngonekke tatin ayo. Wani. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mecin. Dina Minggu Nang gembira loka. Itu kuwi. Kang tak anti Sake bojone terus delek-delek kae. Terus adoyan mangan 3 tahun ra mangan kaya ngapa. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih mangke kula nggih. Sing bayari kredite ngomah sapa kok dadi kuwi wit kompor nganti kolor kredit kuwi. Anggere esuk antri gur daya nagih utang. Bojoku kuwi pinter utang. Lah wong yo krah ganti sampeyan kok. Wong sampeyan katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. tak katoke Mbah. Tegese nganggo sarung lho, Nok. Ora den ya ora sarungan Pak Katok. Nah, adus. Tina muni ngaya
mangan kuaci iki doceki. Lah ya piye nek Raden ceki? Mbokmu gedhe dina kuaci sak bungkus langsung kabruk. Lah mumbruk. Aku kira sing marahi sampean to. Mangan Kepiye Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau. Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok Ya ada. beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Biru. Darah biru. Oh, lah ketuthuk jempolku mbiyen. Tak kira konglomerat ngono. Lah aku ki keluarga Jeron Beteng. Ya Beteng endi? pasane kodhok yuyu ngono kuwi nok. Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijerasa maya. Nek rong duwe ora kok nyemayani. Pinter golek Utangan. kira Mbah Wailu ya. Lho, ora ya ora mung aku dhewe to Pak Ne. Ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki. Ngendar jan. Penggendar ki nek saking terampile ngono. Deng deng terereng. Tangane jan terampil ya. Lah ngopo sari? Aku wis ora
nganti dumpyuk. Kudune tung bulan tak tu bro. Sama ta Bima ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa di luar batas kok kene. Oh, ngger nuthuk bendewe kok kleru lho. Ayo penabung kok nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku dan cucul ki kaya owel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Jan-jane kowe Sampun Mbak Jange niki wau nggih. Matur sembah nuwun. Iya, ya. Isih kurang siji. Edan